Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para hadirin, para bapak, para jamaah ngaos cangkruan Masjid Nurul Huda ingkang mugi sami dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo sami sareng-sareng ngelurusaken, ngistiqomahaken manah kita kersane tetep jejeg napa ingkang kita lampahi. Saantawis niki bakali mugi-mugi angsal ridhani Allah Subhanahu wa taala. Ngaji kita muga-muga diridhani kalian Allah. Ilmu senau sekedik bakali muga-muga didadosaken manfaat lan barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i al-amilin wa jami'il malaikatil muqarrabin la siyamal khulafa'il rasyidin khasahila sultanil awliya' asyih Abdil Qadir al-Jilani radiyallahu an wal awliya'i tisahal ladina ballaguddin fi Indonesia al-mashurah biwali songo wa jami'i sadatina sufiyah aynama kanu wa jami'i masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa muallimina wallah bilhukuki alayna thumma ila jami'i syuyukhina al-qurama alladhin adadnahum bitawassul yaitu Muhammad Yahya wa yaitu miyati ayatullah Yahya bin Yahya hati hadidah Yahya yaitu Abdul Azim aminullah Yahya yaitu Abdul Rahim amrullah Yahya yaitu Abdul Rahman Yahya wa ba ihsan jampes ba ihsan pertumbuhan nawawi bagaimana berdoa papar ihamim jazuli peloso jami ulama min sedogiri khal bangkalan ki hamid basurun da sulaiman mocho akung wa sayyid ari sekoro pura sayyid khadijah bangil wa syabu dar rasulihin thumma ila jami il muallifin khasah ila muallif mukashafatul qulub al imam hujjatul islam abi hamid muhammad bin muhammad al ghazali at-tusi thumma ila sayyidina khadir alaihi salam thumma ila syekhina al-karim ibn al-karim uji Ahmad Ahri bin Yahya wa kihna al-kawakun yaman tanasaba ila syekh Yasin al-Fadani thumma ila Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki al-Maki al-Hasani wa syekh Abu Bakar bin Salim Hamdul Maud wa usulihim wa furahim tanasaba bihim wa ya'udu barakatuhu alayna wa ala awladina wa ala tullabina wa ala zurriyatina wa ala akribaina wa ala jiwarina wa ala man ahsana ilayna wa ala man asa'a alayna bi asraril fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ودام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الباب الثاني عشر في ذكر إبليس وعذابه باب إنكان نمر كالي ولاس niki bahas masalah iblis.
jenengan anu mboten asing nggih jeneng niki nggih. Iblis. Mboten asing nggih, Mas. Mboten kenal di undi. Hah? Di undi kenali, di undi ya jan. Kali sari dadi ni. Nak gen kula iku. Etane embong. Sing iblis sing wetan apa sing kulon? Iki umum sering kita mireng. Ya iblis kali cara nyiksane iblis. Dadi sandupaya ni iblis niku daspundi. Kula waosaken. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Waktu tiang kafir niku niki wonten surat Ali Imran ayat 32. Waktu tiang kafir niku mengo mboten purun taat dhateng Allah, fa innallaha la yuhibbul kafirin, mongko sesungguhnya Allah itu tidak suka, tidak mencintai orang-orang kafir. Maksudnya tidak menyukai, tidak mencintai niku la yaghfiru lahum, ndak bakal nyepuro dosane. Selami dereng muslim. Ya, selama belum muslim tidak akan pernah diampuni dosanya. Wala yaqbalu taubatahum. Jadi selama dia memang belum bertauhid, walaupun dia minta maaf, minta ampun kepada Allah, niku mboten saged bakal diterami. Kama lam yaqbal taubata iblis li kufrihi wastikbarihi. Kados Allah niku mboten nate bakal nrimo tobaté iblis krana kekufurane, krana wangkote. Angas wangkot, ngertos angas wangkot ngoten ngertos nggih. Angel lah ngoten, angel tuturane niku likufri. Kufur niku. Niku kufur artinya niku wangel niku. Wasti kebari wis wangel sombong bisa. Wa taba ala adama, tapi sakbalike sewangsa-wangsule Allah niku nrami tobaté Nabi Adam alaihi salam, wa qabila taubatahu, diterima. Napa apalae kok diterima tobaté? Li annahu aqarra ala nafsihi bidzanbi, karena Nabi Adam niki ngakoni menawi gadah dosa, ngakoni kesalahane. Nggih namung niku. Gelem ngakoni kesalahane. Wa nadhim alaihi, mantun ngakoni nggih ketun. Mboten wanu patos, mboten wedi ngoten. Wala manasahu. Mantun ngeten laman niku modho-modho lek manani kitab niku dia menghina dirinya sendiri, mengejek dirinya sendiri. Wa hadza wa illam yakun dhanban haqiqatan. Padahal nabi niku mboten bakal nglakoni dosa sing hakiki niku. Asline Nabi Adam niku mboten dosa. Karena napa? Karena para nabi lan rasul niku maksumuna. Niku terjaga, tidak pernah melakukan dosa. Napa sak durunge nabi dadi nabi, napa sak sampune dados nabi, niku mboten bakal ngelampahi dosa. Krana terjaga. Krana niku mongkane Nabi Adam kalian Ibu Hawa niku dungane tasih eling nggih. Dungane Ibu Hawa kalian Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Napa nika? Kita lek ada dosa ageng saged wiritan niki. Rabbana zalamna anfusana. Ngeten apa nggih? Terusane napa? Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal
khasirin. Ngerti artinya nggih? Lha sampean lan apa iku mang lek muni ngoten dak remanane niku ujian. Sing ujian mesti tuwek lek ujian iki. Tuwek mesti nggih. Ya ana arek nom ujian ngene, arek nom ujian apa Mas? Selawatan apa sing iso pun pokoke ujian sing enak-enak ngoten. Lha tuwek-tuwek ngoten niku. Wah ini atubu ilai sing golongan ini ngoten-ngoten niku lawas-lawas. Padahal niki wiritane dungane penyesalan dari Sayyidina Adam alaihi salam kalian ibu Hawa. Ya Allah kula sampun zalim teng Hawa kula. Nanti sempat biyen kita bahas kecik niki. Umpami panjenengan boten purun nyepuro wa ilam taufir lana wa tarhamna boten welas dateng kula. Lana kunanna mongko kula kita niki mesti bakal dadi minal khosirin golongane tiyang ingkang rugi. Nah wiritan ngeten niki pun dikenal kalian malaikat. Menawi kita niki ngelampai dosa utawa mboten ngelampai dosa tapi sering terus kita waos model ngeten niki lafat niki pun dikenal kali para malaikat. Jadi dikenal menawi dipundikan dikenal niku berarti kemungkinan besar diterima donga niku sangat besar. Daripada panjenengan misalnya alim bahasa Arab sampai nggawe bahasa Arab dhewe dungane. Tapi kalau Kanjeng Nabi mboten nate diucapaken, kalau para nabi salihin niku bagi mboten nate diucapaken. Misalnya ya Allah, Allahumma inna nas'aluka ad-dika al-qawiyah. Ya Allah, kula nyuwun teng panjenengan nyuwun jago sing kuat. Dik niku petik jago. Sing kuat perlu napa? Damel kaya apa? Ojo-ojo ditu senes. Damel niku lho ngarepan niku dipajang napa jenenge? Apa sih jenenge lek wong enggak ada manuk ngoten niku didamel napa ngoten niku? Pajangan damel hiasan ben penak api ngoten niku lho. Nah, misale. Utawa durung rabi njaluk ma inna nas'aluka misalkan nisaan sholihat njaluk kula ya Allah tiang estri. Tiang estri-estri sing saleh sholihah sholihah sing sae-sae. Cije durung payu njaluk wis akeh. Lho payu sita dereng jalue pun kata. Tapi niku bahasane sae. Karena pinter bahasa Arab. Tapi jarang ndak pernah dilafatkan oleh para solehin, tidak pernah dilafatkan oleh para nabi kalian rasul niki rada beda donga kita. Ngeten nggih, niku saya paham nggih. Pun diterusaken. Wa asra'a fanadhima wa asra'a bitaubah. Nabi Adam kawatun akhir cepat-cepat tobat. Walam yaqnat min rahmatillahi taala, tapi boten putus asa saking rahmati Allah. Dosane gedhe rumawase, tapi boten putus asa. Boten ngeten niku, aku bancene wis paken dosa, wis mesisan ae. Masih santa aku, engko malaikat ngawamuk pawegel aku dibualang lo kebabas nang swarga. Lho bayangane niku swarga iku nglewati neraka, malaikat ngawamuk dibawanterno. Kok wadem. Ha ngawamuke mencolote mriko. Padahal mencolotne iku meningsor lho, Pak. Aja mbayangno ngriko. Ngriko ya iso kebabas temen. Karena kita pemahaman kita liwat siratul mustaqim baru swarga. Malaikat golongane malaikat sinten pernah ingkang jaga neraka nu malaikat sinten? Malaikat jenenge tok Malik ya. Nggih, malaikat Malik. Niku Zabaniyah namine bolo-bolo niku. Dan kaya-kaya niku ngoten bayangan kita. Liwat siratal mustaqim lulus teko kono, wah mar ngono adem swarga. Malaikat ngawamuk walang lekrono kakean iki. Lah dicemplungno ngene tok kena dibalangno ae. Padahal ngurupno ni nun sewu jenengan pirsa ingkang waktu
musuhi Nabi Ibrahim alaihissalam. Sinten Raja Namrud. Raja Namrud niku ngengken sedaya masyarakat kengen matos kayu bakar. Saalun-alun nih, saalun-alun Kota Malang nih kira-kira sik kurang ageng, numpuke kayu. Seto diobong bel. Namrud niku bingung katene iya apa carane? Ibrahim niki sono di tengah. Ya bayang lho, di alun-alun niku iso di sak monten katai, terus mantun monten buah napa niku bang ini? Genine niku mulat-mulat. Lah kate nguncana lak mek kludik ngoten tok ta. Ya apa carane iso ono tengah? Jenengan nyana ben nate pirsa, nate mireng. Ya napa cara nguncalno ni? Lurus, damel ketapel nih lho. Berarti damel ketapel ditepari ngoten niku. Terus Nabi Ibrahim itu salah di tengah pun diukur zaman biyen wis ro fisika itu dengan kecepatan awal sekian V0 sama dengan sekian kecepatan terus kemudian bu terusane ya nopo sampai melengkung teko jebluk ngoten niku sampai di sana sekian detik sampai pada titik itu dan pas teng riku sudah diuji coba kira-kira Nabi Ibrahim itu ditimbang dhisik bobote sapiro ukurane sapiro terus ngoten. Betul ini timbangan zaman singin, tapi saking cerdas. Ngoten coron nih, coro nyalapi, coro ngobongi ngata. La taqnatu mir rahmatillah sopai sing duwe dosa gedhe mpun ngantes putus asa sampai melayu boten seneng dateng Allah wedi nang Allah, tapi cara wedi nih boten niru Nabi Adam. Juga ngeten niki, karena no gelas, no wedi. Guling dicekeli gelasnya tapi karpetnya dijarno. Ya meroblek ngoten ae. Debune sing ngeten akhire. Sing ngombe mikir-mikir, diombe taga, diombe taga. Sampun ati terusaken. Mulai wau kula nggih nyekel-nyekel kitab kula niki nggih. Wala taknatu wa iblis lam yuqirra ala nafsihi bizunub tapi iblis boten purun gelem ngakoni dosane walam yandam alaiha dak gelem ketun ngakoni dosa walam yaluma nafsahu dak gelem ngino awake dhewe modo-modo niku menghina dirinya sendiri walam yasra bit taubah tidak gelem cepet-cepet tobat jenengan boten gelem cepet-cepet dan ditelasaken unjukan daharan niku cepet ditekno kancane numblek lek gak ngono tek dhisik mumpung anget telasaken mawon riyen nggih walam yasra bit taubah wa qanata min rahmatillah dan dia putus asa dari rahmatnya Allah wa takabbaro ditambahi sombong. Makane enten istilah sapa dosa nglakoni sak budine dosa tapi dhewe tidak ada unsur sombong di dalamnya maka sangat mudah diampuni dosa oleh Allah. Napa mawon dosa iki? Kecuali dosa nang wong liya niki kudu angsal halali. Nek termasuk ngrasani niku kudu ngakoni niku. Pak ngapunten nggih. Kula nyuwun sepura teng jenengan sing ditangleti sing diomongi sampean duwe sepura duwe dosa apa kula wau ngrasani jenengan ngrasani apa nggih kudu jujur wangel nggih mangkane halal bihalal ngono halal bihalal apa 00 nggih beres apa dosa kula nggih beres pun apa ayo nggih kan enak niki lho istimewanya ulama-ulama Indonesia kealiman dan kearifan dari ulama Indonesia diakoni niki. Mangkane para wali kathah di Indonesia niki merupakan urutan kedua wakilah demikian. Yang paling banyak para wali wonten Hadramaut daerah pundi niku? Pundi? Yaman. Hadramaut nomor kali di Indonesia. Niki paling kathah para waline Allah. Faman kana lahu mislu hali iblis sapa kelakuane kaya iblis lam taqbal taubatuhu gak bakal diterima tobaté. Sesuk ana sombonge ngono maksud iki. Waman kana halu misla hali Adam sapa wonge sing prilakune niru Nabi Adam.
dosa ni, kelakuan ni mantun melampaui dosa salah. Qabilallahu taubatahu, Allah nerima taubati. Lianna kulla maksiatin asluha minasyahwah, krana kabeh dosa, saben dosa niku asale krana kesenengane nafsu. Ayo coba dieling-eling. Nafsu dosa napa? Wis dosa rasa-rasan mau. Rata-rata wong niku dijak rasa-rasan niku lak seneng. Rata-rata jarang sing mboten seneng. Lah wis ahli ngaji baru ngen dangu-dangu. Ngopo ben dino ngomongi kuwi ngoten suwe-suwe. Niku sak jeke, sak wise wis sak kampung telas dirasani. Tapi wong niku lek pun biasa ngoten, pun biasa mboten seneng, akhirnya nggih mboten seneng. Tapi yo ndak ngenyek wong sing ngrasani. Lha niki malah kearifane muncul. Ini saya paham karepe nggih. Nggih krana wong pun biasa ngaos, fa inna yurja ghufranuha. Kabeh maksiat sing asale teko kesenengan niku bisa diharapkan pengampunan Allah. Wa kullu maksiatatul haminal kibri, sedaya maksiat dosa sing diawali teko kesombongan, fa innahu la yurja ghufranuha, ndak iso diarep-arep pengampunane Allah. Wa maksiatu Adam asluha minasyahwah. Nah, maksiat itu sunni Nabi Adam niki asale saking kepinginane nafsu. Wa maksiatu iblis asluha minal kibri, maksiat iblis niku asale saking sombong. Paham karepe nggih? Dosane Nabi Adam napa to? Maksude nedo buah kulti. Dosane iblis napa? Sombonge napa? Laku lu api teko Nabi Adam mboten purun sujud hormat dateng Nabi Adam. Gini ku masalah. Mangkane enten cerita teng riki hukia, wonten cerita anna iblis jaa ila Musa alaihi salam. Iblis niku duki teng Nabi Musa. Dolan. Nate duki teng jenengan. Kaya gelek rek kira-kira. Saking enggak ngaku. Asli ya yakin kula gelek lan jenengan yakin kula nuruti karep iblis niku. Bisa-bisa dibelani barang. Nabi Musa ini ngerti didugani kali iblis. Faqala lahu antal ladzi istafaka Allah birisalatihi wa kallamaka taklima. Hey Nabi Musa ngaten, panjenengan niku sampean niku wong sing dipilih karo Allah. Sampean Allah milih sampean birisalati kelawan dadi rasul. Allah milih sampean diajak omong. Maka nih Nabi Musa niku enggak ada gelar namine Kalimullah. Si diajak omong kali Allah. Faqala lahu Musa na'am. Iya. Aku dipilih karo Allah dadi rasul, ya dipilih diajak omong. Ngaten. Faman alladzi turiduhu ya hadza? Terus karepmu iki apa, iblis? Waman anta? Awakmu iki sapa? Tapi lu ngerti lah iblis, apa mungkin sopo? Faqala iblis, akhirnya iblis niku jawab, ya Musa, he Musa, kul li rabbik. He Musa, sampean ngomong nang pangeran sampean. Iblis niki. Khalkun min khalkika qad sa'alaka. Makhluk saking makhluk panjenengan Allah, niki nyuwun dateng panjenengan. Makhluk saking makhluk panjenengan, betul ngomong iblis saking makhluk panjenengan, betul. Makhluk saking makhluk panjenengan, makhluk saking makhluk ingkang panjenengan dadosaken, ngoten karepe. Makhluk panjenengan dadosaken, yang penting kau buat itu sungguh telah meminta kepadamu. Minta apa? At-taubah, minta tobat. Nah, kaya krungu niki kira-kira iblis tobat niku jaluk tobat tau mireng mboten? Tak mireng nggih. Jenengan nate kan nggih. Tobat kan nate, berarti duduk iblis. Masih teko nang omah ngoten nggih, ya ora apa-apa kau tau keturutan biyen ya terus tobat. Ngoten niki nggih, mboten napa-napa. Pokok gak nak sombonge. Diterima, diterima. Nah, pun akhire njaluk tobat. Fa auhallahu ila Musa, akhire Allah niku kirim wahyu dateng Nabi Musa alaihi salam. Kullahu
Eh Musa, omongo, ini kodistajabatulaka, Allah wis nyepuro dungamu. Jangan ngomong ngoten. Dari Allah sampun nyepuro dosane iblis, nerima tobaté. Kodistajabatulaka, fima sa'alta, apa sing wis kok jaluk. Wa murru ya Musa, terus perintahan Musa iblis iku, sing jalukna sampean niku perintahan. Ayas juda liqabri Adam, kongkon sujud nang kuburane Nabi Adam. Iblis niki kengken sujud nang kuburane Adam. Sujud mboten nyembah, tapi sujud hormat sing biyen taun niku lho. Ndak kesampaian saiki coba. Perintahan kongkon sujud, wong kan gak ono wis mati, wis sedo. Kuburane sujud ana. Fa idza sajada lahu lek dhe'e iku gelem sujud, qabiltu taubatahu, aku nrimo tobaté. Wa ghafartu lahu dzunubahu, tak sepuro dosane. Fakhbirhu Musa, eh Musa, critakno iki. Critakno, omongno. Akhirnya diceritakan teng Nabi, teng sinten? Ateng iblis. Ngene pesene Allah ngene, bakal nrimo dosa sampean tapi ana syaraté. Ngeten. Syaraté napa? Pengen sujud nang kuburane ada. Faghadiba iblisu, muh ngamuk. Muring-muring. Aku kabeh ngene iki iso takekno nang aku tapi lek wong situ iku rene. Ndak katene ngono iku. Berarti iki turunane oh nggih ngono ku. Ana-ana. Endi-endi sing tekan ana tambatan iki wonge. Mboten enten nggih. Lek cari ana nggih wong model ngeten nggih. Oh biyen iblis mek tamu tok, tamu tok, tamu terus mari kono mule ngoten. Negeri iki oh. Negeri kok enten, negeri kok. Negeri kok enten. Nggih wae den ini pokoke negeri iki mboten mboten enten wis aman mboten mawon. Nek lek kira diomongi ngoten. Faghadiba iblis wastagbara, sombong mati ngoten. Muncul sombonge malih. Padahal wong niku njaluk sepuro lewat Nabi Musa. Aku gelem sepuro di Rasul Allah, tapi syaratnya awakmu sujud nang Adam di kuburane. Waqala ya Musa, iblis akhirnya muni, "He Musa, sombonge ngeten. Ana lam asjud lahu fil jannah, aku lo waktu di swarga gak gelem sujud. Di swarga ora gelem sujud nang dhe'e." Nyeluk dhe'e, nek kira gelem nyeluk jenenge. Wong ngamuk kok muangkel. Akan lu mau nang wong e. Ono nggih. Ing guyung ngakak tau berarti. Saking pawegel e gak jelas. Padahal yo duwe jeneng niku asline. Fa kaifa asjudu lahu wa huwa mayyit? Ya apa aku katene sejo sing padha dhek wis mati yo. Yo ngoten. Ndi swarga e gak gelem. Ndi sok dinur apa maneh, Dik? Ditunya ngoten. Akhire iblis niku nggih boten purun. Purun wis kasih tobat aku ngoten bali. Nggih ngoten niku krana kardi karepe dhewe. Nggih. Dudu Sukardi JCC. Karepe dhewe ngoten lho. Eh ente sinami kardi ngapunten nggih. Jenenge Pak Kardi dhek kene. Pokoke dhek kene kan gak ana masih jenenge padha. Lah Mas, ana no kanca kula mboten niku semenengane nggih sak karepe dhewe celuk kardi pun kok. Tapi lek Pak Kardi ngriki mboten nggih insyaallah nggih. Mboten insyaallah ngoten. Wah, nah kula terusaken. Ikhwani dirasi Imam Ghazali, dulur-dulurku ngoten. In aratumun najata min iblis, lek sampean iku kepingin selamat teko godane iblis. In aratumun najata min iblis fatasimu bil maula, sampean niku cekelono nang Allah, cekelono nang Allah sing dadi tuan, dadi pendoro, dadi napa pendoro niku napa lek ngriki dadi tuan nggih, dadi juragan ngoten pun. Wastaizu bihi, njaluk perlindungan nang Allah. Wa idza kana yaumul qiyamah, niki namine kana tamah, mboten butuh khobar. Wa idza kana lan arikalane tinemu
Apa yaumul kiamati dina kiamat lah diarteni onok niku butuh khabar wingking. Lepas dina kiamat yudau kursiun minan nar. Besok bakali niku kursi niku didelek. Tapi kursi ini teko neroko. Ngeten kursiun minan nar. Fayaqudu alaihi iblisu alaihi lanah. Kursi teko neroko teko geni niki wau disiapaken. Iblis dikengken lenggah wonten kursi niki. Fatajtami'u syayatin. Akhir anak putune namine setan. Anak putune niku. Anak putune namine setan melok ngumpul teng ngriku. Wal kufar kali tiang-tiang kafir. Indahu wonten sandingi iblis. Walahu sautun kasautil himar. Iblis niku enggak ada suara pawanter kaya suarane himar. Ning mriki mboten-mboten himar nggih. Entene kledeni lho. Lek kedele kadang nggih. Ana susune bareng. Kulo aneh kok dijenengi susu kedele iki lho. Teko ndi kapan dele niku metu susune? Niku sari kledai. Sari kledai. Lek susu kledai nggih. Lek susu kedele gak ono. Sari kedele. Delene teng pundi niku? Dadi ampas menan nggih. Kasautul himar yanhiku. Kaya suarane himar-himar niku luwe cilik timbangane jaran alit damel beto barang biasa bengok tapi nih suarane bengok ngoten wa yaqulu ya ahlan nar bengok ingaten tadi he ahli neraka kaifa wajadtumul yauma ma wa'ada rabbukum ya apa wis ketemu awakmu kabeh iku janjine Allah saiki. Niku ngomongnya dateng wong kafir kalian anak putu nih. Wis ketemu aja janjine Allah mbiyen. Qalu haqqan amen sampun. Jawabin niku ngene. Nggih sampun nek niki. Tsumma yaqulu hadza yaumu ayista fihi minar rahmah. Akhire jawab malih iblis niku. Dina iki lho. Dina awake dhewe mbiyen sampean, mbiyen awakmu iku megot rumongso putus asa teko rahmati Allah. Fa ya'murullahu ta'ala al-malaikata ayyadribu. Akhire Allah niku ngengken malaikat. Wis mari lungguh di kursi kebesaran teko neraka tuki geni niku wau ngomong nang anak buahe kali malaikat kali tiyang kafir. Malaikat niku kendugi kali Allah. Fa ya'dribuhu dikengken ngantemi, kengken ngambleki bahasa kasarane. Dateng iblis waman tabi'ahu lan wong-wong sing manut iblis giling-giling nggih engko sapa sing manut ngene mburi niki jane kan ndak rumangsa manut anjir jane kan manut teng iblis mboten yakin kabeh jawab mboten ngoten engko ning mburi ketemu dhewe-dhewe coba petan-petan mantun ngeten nggih kula nggih termasuk iso manut bareng waman tabi'ahu bimaqami'a minarin jika ia kira dihantemi karo godo tutup godo gedang godo ini bima ya apa sih sing wadih ini loh weh apa ini pentung sing kau wadih ini loh ini godo sini tutup godo gedang ya enak lah ini gedang hano mano itu berarti sing delok itu sing delok itu Ramayana berarti ya fayahuna. Akhirnya podo kejegur sedaya dihantemi bleng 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 sedaya kejegur fiha enten jerone neraka pinten suwene arba'ina sana 40 tahun fala yasmauna al-amra bil khuruj ndak bakal krungu kabeh niku perintah bakal kongon metu abadal abadi saklawase lawas kecemplung tok niku lho durung diadab temenanan kecemplung tok 40 tahun selamanya niku abadal abadi tidak akan pernah dia mendapatkan perintah metu teko kene mboten kafir turunane iblis kali tok niki nggih jenengan aman setunggal kafir mboten turunan iblis mboten berarti lan wong teko kaya nika mang sing dipawenceni nemen
sampai tak kelam nyeluk jeneng ya aku lek kabeh iso aku tak kekno kabeh iso tak sepuro bahkan dunia ku tak kekno kabeh tapi lek iku situ iku ngene iku berarti si ana iblis-iblis e iku sik katon iki yo kira-kira hati-hati nih masyaallah nggih wis ngoten lah kula terusaken pun waru ya artikula singkat masalah mboten nutut nggih waruya enten riwayat anna iblis kana ismu fi sama'i dunya iblis niku jenenge iblis jenenge ngerti ya sinten namine kathah jenenge anna iblis kana ismu fi sama'i dunya al-abid jeneng kula iki abidin Zainal Abidin abidin niku perhiasan Zain itu perhiasan abidin orang yang ahli ibadah abid niku ahli ibadah terkenal wonten langit dunia iblis niku terkenal ahli ibadah jenenge aku kalah berarti singkul sing meneng-meneng ngeten iki aku kalah berarti aku rapat ngibadah aku kalah karo iblis abid wa fi tsaniyah teng langit kedua mendhuwur malih az-zahid wong sing gak butuh dunia tiyang kang zuhud wa fi tsalitsah al-arif di rakaat rakaat sampean di langit ketiga niku terkenal tiang ingkang makrifat tiang ingkang kenal kalian Allah kawaham nemen iki iblis dikenal malaikat ngeten terus ngeten wa fi rabi'ah al-wali di nomor sekawan langit nomor sekawan terkenal dadi waline Allah kekasih Allah wa fil khamisah at-taqi di langit kelima dikenal jenenge niku at-taqi wong sing utawa makhluk Allah sing takwa sing wedi wa fi sadisah di langit nomor 6 al-khazin kang jaga gudang al-khazin sing jaga wa fi sabi'ah wonten langit ketujuh Azrail jenenge sami kali malaikat Izrail Azrail wa fil lauhil mahfud di lauh mahfud jenenge niku terkenal iblis niki asli di lauh mahfud tok niki jenenge iblis tapi teng pertama kedua sampai langit sampai ketujuh jenenge wapi wa huwa ghafil iblis niku artine ghafil wong sing lali njenengan paham nggih lek mboten belajar ngeten niki kula piyambak nggih ket niki wau engko lo sinau mengeni ngapunten keturun ning ngadenge TV niki tangi jam 09.00 ya Allah. Nggih terus mare berangkat kok tangi jam 10.00 tepak kira-kira. Kula diparani Cak Joni kira-kira. Paling Cak Joni niku kira-kira marang brengose dicukur sepali karo ngamuk. Sing kanan tok ngoten. Mbak Zenan dingale nang mburi. Mboten enten nggih. Oh wonten. Hadir nggih. Singitan masalahe. Kula ngomong iblis singitan tadi. Wis gak penak niki. Sampun aku terusno. Wa huwa ghafil an aqibati amrihi. Niku jenenge iblis niku wong sing lali utawa nggih makhluk Allah sing lali engko akhire apa? Ngeten. Teng akhire fa amarahullahu ayyajuda li Adam akhire perintah niku kengken sujud dateng Nabi Adam. Faqala iblis jawab waktu kengken di Al-Qur'an iki lho surat Al-Baqarah. Lah kengken sujud dateng Nabi Adam faqala atafdhuluhu alayya. Ngeten nggih. Atufaddiluhu alayya wa ana khairun minhu. Napa Adam niku jenengan mulia no ta? Saman utama no ta timbangane kula. Ana khairun minhu khalaqtani minnar. Niki lho kula niki ya Allah, kula niki ngoten bahasane iblis, kula sebut dhewe iblis iki. Ana khairun minhu kula niku luwih apik timbangane Adam. Khalaqtani minnar panjenengan damel kula niku geni. Wa khalaqtahu min tin, tapi jenengan damel ngonoan niku. Ngonoan. Teko? Ndut teko lemah. Faqala ta'ala, akhire Allah jawab ana af'alu ma asya aku iki bakal tinggawe apa sak karepku ditune Allah maka sing sombong kudu Allah sing kardi namung Allah
Mboten angsal makhluke niku karti ana tatanane. Faro ali nafsihi syarafan akhire iblis niki ningali awake dhewe niku mulya. Fa walla adam dhahrahu karena wis rumangsa mulya melengos. Ngertos melengos iki? Melingu apa sih? Melingu to. Nggih, melingu gegere dikekno Nabi Adam. Unfatan krono pengis, krono pawenci, krono gak seneng. Wa kubron lan sombong. Wantasoba ko iman wa kering ngadek. Tapi sombong kan metu ngadek. Ila an sajadatil malaikatil muddatal muqarrarata. Sampai waktu malaikat niku pun ngelampahi sujud sekian lama. Ngadek. Niku ngadek karo melengas. Nah, para hadirin, sekilas cerita niki. Sekilas cerita tiyang utawa iblis sampai melengos model ngoten niku, niki krana sombong nang makhluke Allah. Niki sing perlu kita pikirakan. Ingkang perlu kita waspadai. Mpun ngantos kita niru iblis. Mbuh sombong krana kekayaan, mbuh sombong krana kekuatan, mbuh sombong krana ganteng, mbuh sombong krana luwih enom, luwih kuat. Misal mbuh sombong napa mawon? Apa sombong krana rumangsa ahli ngaji? Koncone ndak seneng ngaji, kita akhire sombong luwih api aku. Asik lumayan aku timbangane awakmu, aku sik gelem ngaji, masih seminggu sepisan dik cangkruan. Misalnya awakmu blas ora. Lho niku wis rumangsa, niki berarti watek. Oh nggih, wis paham nggih. Nggih, aja sampe ngoten berarti medale. Wis kita ngaji ya wis nglakoni ngoten mawon. Zikir nggih pun zikir, mboten rumaos luweh cahe timbangane tiyang ingkang ngedoh saking masjid misalnya. Ya kembet turun saking dateng pengaosan, dateng zikir napa mawon. Aten. Waruya anna iblisa qala. Wonten satunggal riwayat. Satunggal riwayat sak temene iblis niku matur, "Ya Rabbi, duh pangeran kula, akhrajtani minal jannah. Panjenengan niki sampun ngedalaken kula. Jenengan wis ngetokno kula to ki swarga. Li ajri Adam krana Adam." Senes anu ki Adam jenenge tiyang niki nabi kita. Wa ana la aqdiru alaihi, padahal kula niku mboten kuwasa niku nguasai Adam niku mboten kuwasa. Illa bitashlitika, kecuali memang panjenengan sing ngersakno kula niki iso nguasai Adam. Paham nggih? Ya Allah, intine ngaten. Kula nyuwun kesempatan kula iso nguasai Adam. Suwunane iblis. Kola anta mutasallitun alaihi. Wis awakmu iso nguasai Adam. Dari Allah diingatkan. Ai ala auladihi, maksudnya nang anak turune Adam. Ai ala auladihi. Li ismatil anbiya'i minhu. Krono napa oh, krono lek para nabi, turunan Nabi Adam saliyane nabi, niku kan saged mungkin dosa. Tapi lek para nabi li ismatil anbiya'i minhu, niki direksa para nabi niku direksa kalian Allah saking iblis. Godane iblis boten mlebet. Qala we saliyane nabi iso kok gudho. Iblis jaluk mali zidni, jenengan tambahi Gusti. Jaluk mana murko kan. Ana wong dikei titik jaluk mana niku berarti mboten Gusti iblis iki. Nggih. Murko maksudnya ngoten nggih. Qala zidni, ditambahi jaluk tambah. Qala Allah dawuh mali la yuladu lahu wa illa waladun laka mislahu. Anak Adam, cucu Adam, dah ono sing dilahirno kecuali anakmu melok lahir. Berarti kira kita niki kali keluargane iblis padha jumlahe. Berarti lesan niki kita niki katan pundi menungso kali iblis. Kata iblis, kalau iblis betul mati.
Setan boten mati, menungso wingenane innalillahi ngoten kita mbuh sapa sing ngomong kuanter pas ngri. Nah, kita niki mati, dilungkas nggih mati. Mungkin jam setunggal nggih mati kunan, benjing tangi male. Nanti yang tilem niku kan sami kali kali sedo. Bun, adik anak Adam ono sing lahir, utumu yo lahir. Sampai sak monten. Kola sing jaluk male. Zidni jenengan tambahi male. Jenenge iblis niki. Kola suduruhum masakinun lak. Atine anak Adam iku panggonanmu. Yo berarti ati kita niki enggene iblis. Mangkane kita kadang berperilaku iblis niku nggih. Karena enggone nang jero, nang jero ati kita. Terus pun dicarane lewat zikir ical gak seneng. Tajri fiha majrudam. Sing iblis awakmu bakal iso dulinan nang jero kono, nang jero atine menungso iku, tajri iso mlaku-mlaku majrudam sak liwatane darahe wong iku sampean iso kabeh. Awakmu iso dulinan nang kono. Mangkane iso nang tangan, iso nang utek, iso nang kuping. Sakit-sakit monten. Tajri fiha majrudam. Qala zidni. Jaluk malih tambah malih. Ai astagni alaihim bi awanika min raqibin wa mashin. Pun ai bil hisi ala tawassul ilaihim bisababil muharram kalwati. Tes pun di ngeten. Ajlib alaihim bi khailika wa rijlik. Niki teng Al-Qur'an nggih. Sampean kumpulno, kumpulno. Allah niku ngengken Nabi Adam, ngengken iblis niku kumpulno anak putune Adam niku ya sing numpak utawa sing mlaku. Ai istani alaihim bi awanika min raqibin wa mashin. Awakmu kudu melok barengi wong sing mlaku, wong sing numpak. Pun, dikriki dhisik. Ana wong nang ndi ae kongkon barengi. Ngaten, ngaten paham? Paham nggih? Ngaji ya bareng ngono iblis. Iblis niku barengi teng mriki. Sing jarene ana mburi iku piring ijo kok dik kono tok ya. Kok dak tutuk mrene kono ya dak paham, tak culik. Pindah rene ngono bareng. Lha iku yo ngono ku ndek njero ngaji ono ngoten niku. Iblis berarti enten. Kula mang ya mikir cangkirku kok pancet ana kono. Ya kelebaran iblis niku gak teko-teko mrene. Ya kemi iblis pisan. Lah masyaallah. Lha ngendi niki lha tirasi Allah ajri balaihim bi khailika wa rijli wa syarikum fil amwal. Awakmu kudu mbawur nang donya. Mbawur kudu nyampur nang donyane anak putune Adam. Ai yahmilum ala kasbiha wa sarfiha fil haram. Kudu iso nyelintutnya apa jenenge? Kudu iso ngengokno nang perkara sing haram. Nyambut gawene carane haram, barange sing didol ya barang haram, apa ae sing nyebabno dadi haram. Wal aulad anak-anake ya ngono kudu melok mlebu wasyarikum fil amwal wal aulad. Ai bil hissi ala tawassul ilaihi bisababil bisababil muhrim kalwati. Ngeten. Seneng iblis niku melok nulungi nulungi ala tawassuli ilaihim bisababil muharram kelawan sebab perkara sing diharamno kaya contoh kalwati menjewula contohne Imam Ghazali ngeten ngri kalwati kaya hubungan suami istri tapi duduk di dalane ciak wengking ngerti karepe senes senes jalan keluare jenis jalan keluare anak tapi jalan liyane paham gak rapi nggih niku namine wati niku haram masih bojone ibu tenang asal dadi lewat buri niku haram nggih angsal tapi boten haram niku masih lewat buri tapi sing digoleki sing arep ngono nggih paham nggih karepe nggih ya wis lho tidak diterusno wis padha pahami intine ngoten masalah iki ana ranah fikih kudu jelas pun nanti mang sampai hilang bahas ngono maro hilang aje. Kalwat ifil haidi koyok malih wati waktu haid. Wong lanang niku kan gaya tok ngoten biasa nih.
Wong lanang nafsu ne mek siji, wong wedok nafsu ne songo. Tapi songo wong wedok niku kuat ngempet. Krana isine nggih, duwe isin songo. Wong lanang nafsu ne mek siji, tapi isin ya mek siji. Wong wedok wayahe head niku kadang wong lanang jaluk. Nggih ana. Sampai ngamuk tok wis ngelu wong ngene iki. Head dak mari-mari. Ngono sing model ngoten niku. Nggih. Aja nyebut merek. Nggih, mboten nggih. Nggih, ngoten niku kadang-kadang karena niki pun dijelasaken tahun 500 Masehi, tahun 500 Hijriah ketika itu niki pun disebutaken ngoten niki. Kalau dirhati wal isyraqi fihim bitashmitihim binahwi Abdul Ghiza wa tafdil bil hamli alal adyan al batilah. Contohnya malih sampai belajar agama tapi belajar agama sing keliru. Dan niku nggih prilakune hasil hasil kerjane iblis. Tapi rumangsa bener. Ini saya paham nggih kan ana saniki lha wis muncul lan iki. Wingin-winginane sampai model ngoten niku. Rumangsa bener. Padahal nggih kare mesti bener. Cara beneran niku lha lek kita hati-hati ning ngoten pun mboten kula sebut merek niki. Wal hurufil zamimah penggawean-penggawean sing elek, wal afalil qabihah penggawean sing elek. Wa'idhum janji yo iblis kowe. Awakmu janji yo nang anak putune Adam. Ail mawaidil batilah tapi janji sing goroh. Kasyafaatil aliha koyo pertolongane Allah. Pertolongane pangeran bakal teko. Wal itkali ala karomatil aba seneng kumandel percaya nang kemuliaane leluhur turunane sapa mbahku biyen duwe keris jenenge kala munyeng dadi ku lek dicekel munyeng ae wonge modele ngoten misal iki keris iku lek sampe ditukno ngene delokno ngene mesti wonge sing nyekel iku suwe-suwe kesel. Misalnya we saking suwenenge niki mbah sakti biyen terkenal kesaktiane mesti gelek nyebut jenenge mbah niki katut godane iblis. Nanti ya kita ngoten niku insyaallah mboten nggih mboten ndak usum sakniki punan zaman now kok ana model ngono mboten enten ya wa ta'khir taubati bitulil amal ah tobat engko ae wis lek wis tuwek. Aku gak katene haji besok ae lah wis. Tuwek ngoten misale. Ya enten no model ngoten. Niki asline niki godane iblis. Bitulil amal angen-angene dawa. Aku lek saiki tobat saiki kok gak iso lako-lako. Lamale sarungan tok mek kuplukan klambian putih. Sobone masjid ae. Lho ngoten mikire besok ae lah rada tuwek. Ya kaya rumangsa tu umure sampai tuwek ngoten kira-kira. Wa hadza antori kitahdid. Lah niki cerita ngeten niki niki kangge meden-medeni kita. Kersane hati-hati. Dadi angen-angen sing dawa sing dadosaken mboten sae niku berarti niku bisiane iblis. Ngrungu ngeten iblis ngomongnya tentang Allah wa faqala Adam Nabi Adam meri. Nabi Adam meri, ya Rabbi, qad sallatahu alayya. Ya Allah, jenengan pun maringi hak dateng kula. Iblis pun jenengan paringi hak dateng kula. Jenengan saged perintahkan, sam jenengan maringi kesempatan dateng iblis, iblis nguasai kula, ngoten lho. Paham karepe nggih? Anak putu kula bakal dikuasai. Fala amtani'u anhu, tapi kula boten bakal ninggal. Boten bakal ninggal kula. Ninggal anak putu kula saking godaan iblis. Fala amtani anhu illa bika. Ayo nasehu keliru maknane nih. Enten illa bika nih. Fala amtani anhu illa bika. Kula boten bakal saged nyegah godaan iblis kecuali bika angsal pitulung panjenengan. Nasehu paham karepe nggih? Iblis pun jenengan paringi hak budha kula anak putu kula. Kula boten bakal saged niki ngilangi utawa nguasai bahkan merangi godane iblis kecuali panjenengan tulungi kula.
Niki pun ngono iki teng Allah ngaten. Qala Allah dawuh la yuladu laka waladun illa wakaltu bihi man yahfaduhu minal malaikah. Ya Adam, ojo kuatir, ngaten niki. Niki permainane Allah pancene. La yuladu laka waladun ndak bakal dilahirno karo krono awakmu anak. Dadi kelahiran anak-anakmu kabeh illa wakaltu bihi man yahfaduhu minal malaikah. Kecuali aku wis masrahno siji malaikat nang wong iku. Dadi kita niki pun enten malaikate. Waktu lahir pun enten malaikate. Buktine napa? Waktu anak niki sampun lahir cuwer-cuwer mbuh lahir normal ataupun sesar terus diazani rata-rata diazani meneng. Diazani kuping kiwa saking bingunge sing kiwa diazani. Iku jenenge edan, mari ngono kumat sing kanan diazani. Kadang keliru kan kita nih anak pertama biasa nih. Nggih anak pertama kan bopo ngoten nah. Azan Allahu Akbar Allahu Akbar. Berarti sing kiwa apa perlu dibaleni ngoten. Dibaleni mawon caene lho eh. Cai azan sing tengen iqomah ingkang kiwa. Enten sing mboten bapak-bapak enten sing nate mboten mboten nate ngadani putrane sing gadah yoga. Enten nah mboten. Biasanya jenis luar kota ngoten. Senengane kan dele nang tiang estri lahir nggih mboten ngerti ngoten. Ruru anake wis akeh. Nggih enten sing model ngoten. Nggih jeneng kudu matur suwun nang wong wedok model ngoten. Lahir dhewenan. Nah, para hadirin lek pun ngraosaken ngadani anak. Oh, Masya Allah, rumongso dadi tuwek gitu. Ya Allah, wis dadi bapak. Wis dadi bapak. Kula pertama biyen ngadani ngot. Ta wis biasa wong wis papat. Pun kula terusaken. Wa ya illa bi wakaltu bihi man yahfadhu minal malaikah. Qala, nah Nabi Adam niki nderek malih, wis tak wakilno malaikat siji nang anak putumu. Qala, jenengan tambahi Gusti, ngono bisa Nabi Adam niru. Niru iblis ya. Ya niru jaluke nggih lha dak wonten kita niki mboten kuat ta lha mboten krana pertolongane dungane Nabi Adam. Zidni qala. Dijawab kali Allah, al hasanatu bi asyri amsalha, kaapian siji tak lipatno ping 10. Niki malah niki khusus umatnya Kanjeng Nabi. Qala zidni jenengan tambahi malih Gusti. Qala la anzau minhum at-taubata ma damat arwahuhum fi abdanihim. Aku dak bakal nyopot roe selama menjauh. La anzau minhum at-taubata. Aku dak bakal nyopot tobate. Ngaten maksud e nggih. Mesti bakal nrimo tobate ma damat arwahuhum fi abdanihim selagi roe ku sik ana ndek awake. Tobaté kapan ae tak trimo pokoke surit. Balik mati ya napa tobaté. Mat ngertos karepe nggih. Dadi kita niki mangane Kanjeng Nabi niku didugani malaikat hatta yuhurir sampe nafas niku ana ndek gorokan niku batasan terakhir. Allah nerami tobat kita. Lah mumpung ngeten niki, iki kita tobat istighfar ping 1000 istighfar 1100 minimal 70 menawi Kanjeng Nabi. Kola zidni jenengan tambahi malih Gusti. Kola aghfirulahum wala ubali. Aku bakal nyepuro kabeh dosane. Aku enggak peduli sak pira gedene dosane. Kabeh tak sepuro. Kola iktafaitu. Sampun cukup ya Allah. Karena pun dijawab ngeten kali Allah dijawab dosane kabeh anakmu sak pira gedene lek jalu sepuro nang aku tak sepuro. Nabi Adam akhirin pun sampun cukup matur suwun. Ngoten sampun. Ini saya paham gaya cerita ini. Pakola iblis ya Rabbi ja'alta fi bani Adam ar-rusulah. Iblis ini akhirnya matur malih datang Allah. Ya Rabbi itu pangeran kula ja'alta fi bani Adam ar-rusul. Panjenengan niki sampun pun dadosaken teng anak putune Adam niki utusan. Malaikat kula. Utusan wa anzalta alaihimul kutub panjenengan nggih sampun maringi kitab dateng anak putu Adam fama rusuli terus utusan kula napa seimbang
anak putu Adam jenengan paringi rasul. Lah terus rasul kula napa? Kula nyuwun fama rusuli kola al-kuhan sing utusane para sinten niku? Utusane sapa? Iblis niku al-kuhan juru badhe. Teko nang dukun nasib kula niki ya napa bakale? Ana wong gaya melok ngaji, walai rumoso pun melok ngaji, gelek ngaji, akhire tak rasakno awakmu kok susah ya. Iya aja. Anu ah, duwe masalah iki bojomu. Bokoru sampean. Mulai sopeneng wis. Ngene yo, ngene ku barang. Ngene iki wis Tuhan niki jenenge. Berarti utusane iblis. Ya ngono ku berarti utusane iblis. Cici lho lek kali kiai nggih. Benten nggih, kali wong alim, mboten kira mesti muni ngoten. Sampeyan iki tak delok-delok, suwe-suwe tak delok, tambah suwe kok tambah lawas ya rasane. Ngono modele niki. Jadi wong niku lek wis ahli juru badhe niku mesti goroi. Pun-pun percaya model ngoten. Lek kiai temenan alim dhewe walaupun nun sewu kasyaf mukasyafah, dibuka kali Allah satir-satirnya, dibuka kali Allah tentang rahasia-rahasiaan sing mboten tiyang sanes ngertos. Niki dek panjenengan ngerti niku mboten bakal nduduhno. Nggih, donga sareng nggih, mugi-mugi disepuro kali Allah, mugi-mugi sedaya diparingi bunga. Ngoten tok ndonga niki. Mantun mboten bakal dawa-dawa. Engko lek mule langsung mule nggih, ojo mampir-mampir. Napa aku ndelok sampean kok ana sing ngetuti. Ngono barang. Sampean mule ana sing ditumpak kan? Nggih, numpak sepeda. Oh ya wis, ojo sampe mlaku. Misalnya nggih. Pun. Diterusaken, fama kutubi, terus kitab kula napa? Kitab iblis. Kola alwasmu tatu. Kitab iblis niku tatu. Lah jenenge tatu anjene. Napa lha wis kadung tatuan terus oleh kitab iblis terus iso tobat saged. Pun, tapi niku tatu niku. Makane tiang-tiang non nih di luar kita niku kata ingkang tatuan tapi lasis kadung terus mantun ngoten nun sewu pun tobat napa tatu niku kudu dicepot padahal niku mesti menyakiti mboten usah dicepot tatu nenggih kersane lah niku saged tobat sampun selesai dadi niku tatune niku kersane gawe teng ngarep biyen masalah lah dicepot nun setunggal malih biayane ageng nggih lek duwe nomor kali ngelarani niku idza niku haram buku tidak boleh makanya kersane pun tato sing wis ana sampun aja ditambahi gak apa-apa tak tambahi yo mboten ngoten nggih pun paham nggih karepe nggih ya wis apa sing ana wis tatuan ngimami lho apik kan tatuan ora tau ana kan tatuan ngimami dhewe pun tobat bacaane api mari tato tatuan buyen tatuan terus mantun ngoten nggih wis gak sembahyang omane non muslim saniki muslim terus tatune mboten saged ical krana kesulitan walaupun ada teknologi yang sekarang dek ngimami napa mboten sah nggih tetep sah selama syarat rukunnya dilakukan oleh imam ngaten alwasmu qala fama hadisi qala alkutub terus cerita-cerita kula niku napa kula njaluk cerita-cerita kula bakal ana hadis-hadis kula Allah jawab al-kidbu goro dadi ana wong goro niku berarti critane iblis tau goro kan pokok lek goro tau sepisan sak teruse goro pun hati-hati pun sampe goro nanti kula contohno kan niku nggih kula wangsul dugi Pasuruan ketemu kanca terus bojo kula wis ngenteni ternyata mulai sampai asar bojoku lo akhirnya telepon padahal biasanya teko setengah kali jam siji pun ditelepon ya tutup di padahal kulo niku sik kae tutup di daerah lor-lore Wonorjo lore Pasuruan Wonorjo ngriko ketemu kanca jagong ngopi wis tutup Purwosari padahal tutup Wonorjo boleh ketemu kanca masalah ketemu kanca terus bujuk kula ini kanca apa? Lah mesti ngoten kok ceritanya dawa kula goro akhirnya ngebel malih oleh setengah jam wis cedek ayah
iki sik tutup lawang lho kok suwe. Liru padahal kula sik kae tutup purwo sari. Jawab kedua berarti tutup Goro Malih boten. Pertama Goro Wonorjo. Ing kedua krana suwe gak ditelepon Malih kali bojo kula, tutup endi? Purwosari. Tutup endi? Lawang. Padahal kudune perkiraan bojo kula aku tutup kerja, kudune wis tutup Arjosari perkiraane. Lho kok suwe temen? Pertanyaane bojo. Jawab ya napa? Macet to. Goro Malih boten. Den dia ono macet. Ayo, tak terus goro. Moga goro pertama mburi ni goro tak terus sih. Mesti pun ni sing guyu roto nahan-nahan ni berarti gelek. Gelek goro nak bucu ni gue. Ada terus ni. Okay, goro ni berarti omongan ni iblis. Jadi kalau aja sampai omongan ni iblis berarti aja sampai goro. Ya sepurane aku ketemu koncoku sedih di sedih Wonorjo iki sik ngopi. Nunggu kelak enak, walaupun mungkin bojo ni udah nyaman. Lapo sih wong dang teko malah enak. Mungkin karepe saken. Mungkin misalnya saya bojo kula boten. Nadinan dia sak karepe aman dak kira arep karo sampean. Mbun, qala fama Qur'ani. Qur'an kula nopo Gusti? Lah niki iblis njaluk Qur'an nang Allah. Fama Qur'ani qala asy'ru lagu-lagu. Niku Qur'ane. Jenis solawatan di lagu beda, oke? Beda. Jadi lagu-lagu nyanyian nih. Kola fama mu'dati kola al-mizmar. Terus panganan kulo rampatan niku suguhan kulo nopo. Dijawab malikali Allah al-mizmar serompet tahun baru. Suguhan nih iblis. Oh, suguhane iblis. Mizmar artinya mizmar niku serompet jeneng tinggal di teng kamus lek gak percaya. Mizmar niku mim za mim alif ra. Mizmarun serompet. Qala fama masjidi. Ya Allah, masjid kula napa? Cek Jibril kalian. Inten iblis niki wae tanglet masjid kula napa? Nggen sujud kula napa? Dijawab qala al aswaq. Pasar-pasar iku lho masjid. Wae seneng nang mall, pasar mboten. Nang mall nggih, berarti malam posoan niku biasane masjid iki insyaallah mboten cukup niki jenengan. Kudu sak gelar sak monten. Awal poso sampai seminggu, rong minggu. Mungkin suwe-suwe maju. Masjidnya pindah nang Ramayana, pindah nang Matahari, nang MOG, nang mriki malih niku. Ngriku niku ana jamaah tandingan. Dan mesti konon itu luwe kata jamaah. Masalah wedi, wedi oleh karen karen lambinian. Alasan ini ngeterno yugo. Alasan ini mesti. Lalu niku asli nih niku gen masjide iblis. Kola fama baiti terus omah kulo nopo omah kulo. Alhamam omai iblis niku jeding. Omai iblis jeding makane lek badhe mlebet jeding jenengan donga. Donga napa? Donga napa? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'isi. Allah kula nyuwun perlindungan saking setan lanang kali setan wedok. Ampun sampai donga mlebet jeding niku Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Krana katene BAB badene eek karo gawa camilan. Ana sing model ngono. Apa maneh nang jeding karo gawa HP? Terus ana muni telepon. Assalamualaikum jawab. Waalaikumsalam kono brojo ngri banyu. Den diamu suarane kok menggema ndek jeding. Nang jeding nggowo HP nggih pun sampe dengan kalimat-kalimat thayyibah tidak dimunculkan berada di dalam kamar mandi. Qala fama ta'ami panganan kula napa. Tuh iblis niki takon panganan kula napa. Qala alladzi lam yuzkar alaihi ismi. Panganan apa ae sing dipangan karo putune Adam, anak putune Adam sing gak nyebut jenengku. Jenengan mau nyambil pun bismillah dereng. Temenan lamoro mumpung
Bismillah dereng. Lek durung berarti niku panganane iblis. Nggih bismillah riyin. Insyaallah sering lali kula kadang ngoten. Lali kadhe dielingno anak ngoten ya gak gelem. Pak, wis mari bismillah. Wis, kapan ndak krungu? Dek ati ta. Dek ati alasane padahal asline lali kok ndak krungu anak sing nomor loro muni. Loh ya kan ndak boleh bismillah dalam hati. Cari sapa gak oleh ya oleh. Ngoten barang iki wong tuwek ya ngeyel ngoten niku. Padahal asline lali kudune jujur kan lebih bagus. Iya, maaf. Kula sering ngoten niku. Ya, sudah bismillah. Oh iya nak lupa. Oh iya, maaf ya terima kasih sudah diingatkan. Ngono ku meneng wis anak niki. Tapi lek diomongi sudah dalam hati. Mosok bismillah dalam hati ngono barang anak kula tahu kula ngoten nggih. Mangane kula critakno, kula yakin insyaallah jenengan mboten nggih. Mboten beda. Wis ngono iku kira-kira alasane. Padahal kula nglakoni dhewe tahu ngoten niku. Fama tu'ami lam yudhkar li ismi. Panganan apa ae sehingga disebut jenengku dirasi Allah. Kola fama syarabi apa ombenan kula inuman kula napa kola asakaru perkara sing mendemno. Perkara sing mendemno niku ombenane. Kola fama masaidi napa beburuan kula. Kula niki berburu napa? Kula niki kudu golek apa? Kita berburu kan nek wong biyen berburu kidang, berburu ayam, berburu napa-napa ditedok. Lah niki jaluke iblis niku beburuan kula niki napa kola? Perburuanmu adalah an-nisa. Wong wedok. Pirang-pirang kejerumus gara-gara tiang istri. Nggih kata kula gitu. Sering angsal cerita, sering angsal napa namine niku nggih. Nggih nyuwun bareng-bareng donga lah pendapat ngoten niku. Niki derek kula tiang sepah kula katut tiang estri sanes ngeten. Ibu sakniki nangis-nangis. Lha iki sering ngoten. Rata-rata wong lanang sing nyelewengkan. Tapi napa kathah nggih sing estri nyeleweng? Kathah. Niki asline namung contoh berarti istri intine senes namung tiang estri niku nggen. Burune iblis tapi lawan jenis itu menjadi tempat berburunya iblis. Kudu hati-hati. Lah wis duwe siji pun mancep siji. Dik jaba walaupun rumput tetangga lebih hijau, wis ora usah noleh. Rumput sampean masih pun kering kerontang, lek wis keluwen tetep mlebu. Warek bakali. Dik dalan ketok luwe ayu iling di omah. Kula saniki mali ngoten, ketinggal mulus. Mulus terus nonton ngoten nun sewu, geger sing ningsor, dukure bokong niku kan rada kuning ngono biasane. Ketok terus ana tatune. Tatune niku ana abang, terus ana ijone. Ternyata gambar kupu-kupu, butterfly. Ana mburine sepeda. Kira-kira ndang nyalep apa malah nututiku. Jenengan penasaran nang kupu-kupune apa nang liyane? Lepas ngono ku ilingo di omah iso sembarang kalir saiki dik kene mek ndelok kok. Elek wani akeh. Temoen akeh elek wani. Demo ora wani kok. Lah rugi to nggih. Lepas mek ngoten tok niku lho niku lho. Niku dadi nung sewu iblis niku kita ningali lawan jenis sing ditingali rambute iblis teng mriku. Ningali irunge lawan jenis irunge terus manung ditelok wong liya senes bojone iblis nggih teng irung niku ningali gegere tiyang estri iblis nggih teng gegere tiyang estri sanes niku delok bokonge ya jelas bu. Sembarang kali malah nek sepedaan delok kencete kentol sak menisor mulus rek iblis ya rekono menari-nari ingat niku ya intine ngoten nanti kita kersane paham godaan iblis, sarana iblis menggoda kita ternyata banyak sekali. Insyaallah kelawan ngertos niki napa kok sampai Imam Ghazali bahas iblis, kali corone iblis nggoda niki kersane kita hati-hati. Nggih, mugi-mugi nggih cekap nggih, iki kula hati-hati pun cukup sak menten umur 10:30. Ngapunten menawi enten matur napa mawon ingkang mboten nyejeki. Mugi-mugi ngaji kita wonten manfaate. Umur kita diparingi barokah kali Allah. Ilmu kita senasa kedik diparingi barokah manfaat. Rizki kita ditambah langkung kathah.
halal ugi barokah, putra wayah nggih diparingi barokah salih-salihah, umur sisa kita ugi diparingi umur sisa ingkang barokah, diparingi umur ingkang panjang. Wakdale mangke wancine wangsul dateng ngersane Allah, kita boten ngraosaken napa-napa tapi ngraosaken nikmah saking Allah Subhanahu wa taala bi husnil khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim Waladdallin Amin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nyun pangapunten para hadirin, guyon napa mawon, matur kula ingkang boten nyeceki nyinggung napa mawon, nyun agunge pangapunten. Hadanallah wa iyyakum bi tariqil huda was sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.